kayune purwa sajati pangira jagat kodhong kinarya wanci sonten mantos dalu jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita amung sanjang condro ingkang mijil saking pratora arsuma bawani jagat saisine duwe tetes ingkang manjang nena wau kawusa dhateng kadya keluras masak pranakane ingkang tansah tutuntan saterusaking pertapan yasara Bambang Irama tindake sangat bagus ngancet lara Tirta Kencana.
rindu bumi kocak gunung jubruk samudra sat kuburang dening arga boro-boro neta kagiri-giri ora bumi prakamita segara ngambak-ambak dan res mawon goro pamarika sasira ping ponang goro-goro sinarang-sinarangan jumebling rokat rokawan catur
warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken panuwun ing ngarsa Ibu Srikawati SST selaku kepala sekolah SMK Dwiworo Surakarta kene. Dene wis maringi awake dhewe wektu kanggo gladen ing jaba SMK saben sasi iki. Wah. Iya truk. Kuwi mono fasilitas saka sekolah supaya awake dhewe iki duwe pengalaman nyekel cumprit utawa wayang lan ditonton wong akeh. Ya ora lek. Lah iya to Kang Gareng. Biasane awake dhewe iki praktek nang kelas ngono kae sing nonton hari ping. Iya Kang Gareng. Mula sabisa-bisa awake dhewe iki yo sing tenan migunakake fasilitas saka sekolah iki merga ragate yo ora sithik kan. Kaping pindhone ngaturaken panuwun dumateng Bapak lan Ibu Dwija Pegalangan ingkang sampun kepareng bimbing saha nguyung saben-saben ana wayangan pitulikuran utaminipun Bapak Rasina ingkang sampun kepareng asta gender kalian Bapak Teguh ingkang sampun kepareng asta kendang. Ora lali kanggo kanca-kancaku sing saka karawitan lan pedalangan sing wis gelem bantu acara bengi. Lemah teles Gusti Allah sebales to. Terus aku takon janjane SMK iki sekolah apa to? SMK iki sekolah sing mayoritas jurusannya tentang kesenian Rek. Contone jurusan pedalangan sing acara rutinane saben tanggal 27 kaya bengi Rek. Ana jurusan karawitan sing ngadakne pentas rutinan saben malam anggara kasih. Ana jurusan tari sing ngadakne pentas rutinan saben tanggal 29 uga. Ana jurusan musik sing saben tanggal 17 ngadakne pentas rutin. Tan uga ana jurusan broadcast lan multimedia. Iku kabeh jurusan sing ana ing SMK iki ngene Rek. Walah, ngono to, Truk. Lah terus SMKI dhewe iku singkatane apa to, Truk? SMKI iku yen ora salah singkatane Sekolah Menengah Karawitan Indonesia. Sing visi misine yaiku menanamkan nilai-nilai keamanan dan ketakwaan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Menumbuhkan semangat pelestari seni budaya dan pengembangan teknologi, mengupayakan pelestari serta tindakan pencegahan terjadinya pencemaran dan kerusakan lingkungan. Lan SMK iku ngadeg ning taun 1950 Rem sing dhisik jenenge yaiku konservatori. Ing taun 1976 dadi SMKI terus dirubah meneh ing taun 1997 dadi SMK Dwiworo Surakarta teko saiki Rek. Walah, ngono to, Bro. Jebul SMK iki sekolah sing berkualitas lan bermutu utamane ing bab kesenian. Mergo ing kene langsung ditangani karo para ahli lan profesional sing mestine iku kabeh uga para seniman lan seniwati ya, Bro. Iya, Rek. Mergo jaman saiki jarang bocah nom sing gelem nguriwi kabudayan Jawi. Saiki senengane dolanan, do mendem. Lah yen ora awake dhewe karo kanca-kanca kabeh SMK iki ya sapa, Rek? Iya, Truk. Wong awake dhewe iki paribasan guru kari nganggo apa anyane, Truk. Kabeh wis cemepak awake dhewe kari umat, kari muri-muri lan jaga supaya ora diaku karo negara liya, Truk.
Yen ora awake dhewe yo sapa meneh Tru sing jaga. Ora yo ngono to. Iya, Neng. Oh, iya. Neng, piye Tru? Ing sisih tengen uga nombak Waranggana saka jurusan Karawitan lan jurusan Pedalangan. Monggo Mbak kepareng pangan saking ler piyambak. Nggih, dipun tepangaken nami kula Nengki. Nengki pidalem saking Ponorogo. Uga putranipun Darang Kondang Bapak Sumanto. Nggih, Mbak. Lanjut salajengipun. Pidalem saking salajengipun saking Tulungagung. Salajengipun Tepangaken nami kula Prameswari Widianto. pidalem saking Purwodadi. Purwodadi. Jurusan apa? Pedalangan. Pedalangan. Salajengipun Nggih, wisudalu. nggih Derek ditepangan nami kula Utsa Damasuri. Utsa Damasuri. Dalem saking Saking Kabupaten Sukoharjo. oh mboten napa-napa. Sajake gawane sing Namanya sinten? gawane Mas Benggol. Monggo Mbak kepareng nuwun dana swantenipun. Ampun riyen Kade nembang apa Mbak? Sewindu. Sewindu. Dibawani Pak Ras. Pak langsung mawon. Oh nggih.
Mbah nuwun Mbak Anggun. Salajengipun Mbak Nengki ingkang badhe nembang Nyidam Sari.